tansah marmaring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kawusa manjing wonten gubit sanggar-sangar nena gandha kocap nalika semanten sangganing para perpat punakawan kemlajar-mlajar medal tapet wates negari Ngastina. Putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta Gong dadi tenan iki penembahan Dewan Loko Dewa Buddha sajake pancen yo nesu tenan. Rasa semlang terus. Paling pol Kurawa sing dijokke ha to? Sawadhewe wis didhawuhi karo Bapak Semar nek Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundura negara Ngamarta. Petruk Gareng Bagong tak pasrahi Purbawasesa. Mangsa bara nggone mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ha piye meneh? Nyatane Ndara Werkudara ya ora kersa tenan, nek ora dipeksa. Ning iki kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Wis ora masalah diajepi. Kalah cacak menang cacane mungsuh Salta Kurawa ora usah wedi, Tru. Ha iya. Aku ya ora miris kok. Ya ming sak sing tak gumuni kok sing nyambut gawe ming kowe karo aku. Gareng nendi coba petungen. Aja to arep-arep, Gareng ki matane kera. Sikile becik, tangane cekot. Kae ki rasah dijak gelut, wis kae penggembira wae. Ngono ya. Sing temandang kowe karo aku. Ya, wis manut pokoke aku mung karo manit karo kowe engko nek nganti ade bali ora bareng karo Ndara Werkudara, ora bareng karo Ndara Janaka, mesti ya bapak nesu. Monggo bapak ki nek duka kaya ngono kae, ora tau nyrengeni, ora tau getak, ora tau paring pangandikan sing akeh-akeh. Ning ming meneng wae. Monggo ya ora pasuryane utawa pasuryane bapak ki ora kok nesu, ora kok mencereng ki ora. Biasa ning atine mesti kagol, atine mesti kogelan atine. Ha iya. Monggo nek wis kebacut cacat atine bapak ki angel. Ha iya. Arep anake dhewe nek wis gawe gelo atine wong tuwa ki rasane bapak ya gelo, awake dhewe ya rasane gelo. Awake dhewe ki anak supaya iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, Tru. Ha iya. Wis tata-tata wae, Le. Sapa sing ketok, sapa sing arep pepalangi ade mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Wis tak niati tenan. Wis aku ya wis arep niat tenan pokoke. Aku melu kowe, nek kowe niat, aku niat, nek kowe kendho, aku kendho. Nek kowe wani karo Kurawa, dirampungi wong loro, Tru. Iya. Ning kono 100 e. Ha terus? Dhewe wong loro iki. Wong wani rasa hitung-hitungan cacah. Wani ngono wae rasa ndadak hitung-hitungan cacah. Ya nek kono le maju mboko siji nek bareng. Ayo. Modar tenan anake dhewe. Mati diwujuti, Go. Mati mbelani bapak, mati mbelani kautaman ki tumrap aku mati utama. Mati utama ki lawanging swarga dibuka. Langsung mlebu swarga. Kuwi sing ngomong sapa? Kau tak takon kaya ngono kuwi sing ngomong sapa? Lho, kuwi pancen wis ana. Mati nglabuhi kabecikan, mati madu bener. Mati nglabi wong tuwa, mati nglabuhi negara kuwi cinadang swarga. Oh, nek cara aku ngono. Monggo tumrap aku awake dhewe iki nglabuhi bebener. Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundure negara Ngamarta iki
Perkarane ora kok ming cilik lho, Gong, ning gedhe. Iki bakal dadi perkara gedhe. Mula awak dhewe mbalekke Ndara Werku Ndara Janaka ning negara Ngamarta kuwi tumrap awak dhewe kuwi lelabuhan sing utama. Oke. Ya. Wis dinteni kene. Sing gelut pertama kowe aku. Aku manut, kowe manut. Siap. Mengkari sapa sing siap kuwi sing temandang. Ya. Ngono nek ana sing tekan kene, aku sing ngomongan, sing gelut kowe. Lho. Engko bar kowe aku urut ngono lho, ora bareng-bareng ndak rancu. Oh iya. Tegese sing ngomongan kowe sing nandangi aku. Heeh. Ya manut wae. Lah kalau Gong wis. Wah. Wah, lah wis akeh banget ing gruduk bleduke kaya ngono kae. Endi? Ayo apa? Wah, soto Kurawa terus. Heeh. Ngarep dhewe sengkuni, tataki nang kene. Tataki nang kene kok. Katututan lamun mangsa prawira diktaya runanggana magawe gelarira wang-wang Wila dalah ora pangling Bagong sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho kose. Aku ki patih kowe ming kere kok ora basa karo aku. Ming arep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene rak ming arep nyekel aku to? Ming arep nyekel Petruk to? Ha to ketara kowe ngentak kowe para Sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune. Arep kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora butuh basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wis biyen. Ken biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya meng aku ngajeni karo kowe. Ha nek wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting Patih karo kawula cilik. Aku anane wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip kuwi sing dinteni apa to ni? Wong urip kuwi sing dinteni modar. Ku mengkari antri, tak omongi. Mengkari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi pati urip ro menungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip. Sing gawe urip Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Isa uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning isa uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora sakoke ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka tok wejang. Nggih ladalah, ora ladalah iki serius. Tru, ngati-ati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine kuwi sapa, Tru? Sapa ya Gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Udu Kartomarma kuwi brengose ora kaya ngono kuwi. Wis citraksi dengkulmu. Udu citraksi kuwi. Weh domongi kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu kok. Udu. Oh berarti Tirtanata. Walah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Kuwi Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah, Jetayu. Surtayu. Tak ngerti to? Urung. Anyaran iki. Heeh. Wis ora masalah, ora tau tepung kon mala tak polone. Yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa, sing tak wedeni apamu? Dibantangane Surtayu.
pecah sirahmu. Maju le. Aku tak ngaso. Bantangane Petruk ambyar. Maju, Truk. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petruk ora gelem masrahke bongkoan marang para Satakurawa iki marganing patimu. Mang maju mriki Ndara Surtayu. Nek ajeng kewirangan mungsuh ana kawan Petruk. Warna ndi kowe? Lho perang piye ta? Kowe ora usah ya Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah mudhar. Aja ngempukke. Apa sih? Ngempukke apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta kowe? Aku turu iki mau nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Kartomarma, ora peduli Kartomarma, Kartokuat, Kartobejo. Kowe karo Bagong ngaso. Tandangane, Tru.
Kowe nengke wae, sapa apa wis. Wis, cah, pengen modari ngono kuwi. Aja ngece karo aku. Kowe ora ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 taun. Neng kene nonton tandange kakangmu. Gareng barang melu. Lho, rombongane. Pasukane paguyuban pekumpulan. Petro adikku, Bagong adikku, masa aku ora entuk melu? Yo, yen ngono wong telu bakal tak rangket. Weh. Kowe iso ngrangket nala gareng sasat iso njara langit. Iki merganing patimu pangkal tayoni. Biar. Cekat-ceket wadiake murite Wong Faihung. Wong Faihung lho. Wong Faihung iki sapa? Wah, cah kuno ora tau ndelok film. Kuwi lakon ya terus nek muni pencak, wah, gilani ora. Ye, glereng ta? Hajake. Are ndi? Ngaso Pundakku kecethit e. Pundake kecethit. Mulane kok ceniningan. Wah, iki jan rame. Heeh. Aku wis ngalahke siji, gareng ngalahke siji. Kowe nyambut gawe apa, Gong? Hah? Kowe nyambut gawe apa? Bagi aku saiki. Bagiamu. Sing maju lho apa? Embuh, ora ngerti sing penting pethuke. Oke, siap. Minggir trajang iki lho. Iya, dasar Puranyata. Anake Begandurna kuwi. Iya. Kowe barang melu maju. Aku abdining Kurawa. Didhawuhi supaya nyingkirke karo kowe. Ayo tak bondo tahan wak kerincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Iso nyekel aku isat sasat iso njara langit. Kene marganing patimu. Piye? Kene marganing patimu. Ayo, panggal tayone legane kaliyo. Nyerimpet-nyerimpet ra iso trampil aku le perang nganggo iki kowe aku. Ayo kene iki sandangan pencak silat jupak dadamu ora gogrok atimu aja dundang Bagong regane. Gelem tak bondo apa ora? Dan aku kena terus saiki. Mati. Dening aku njaluk modar cara apa? Aja meneng bae. Kowe nyimpen tenagamu. Kowe nyimpen kekuatanmu ayo.
tibakno ning Sotama ora bakal tak tinggal loncat. Apa dikaro wedi karo kowe? Ngantemo aja meneng wae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggepmu tanganku ki enteng apa piye? Anggepmu tanganku enteng apa piye? Mendonong wae matane. Kowe malso kowe. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo aku rung menang kok wis arep lunga. Tro? Es ora dombe lho. Ora. Ayo sambato. Sambato, malso. Aja meneng wae. Cubrok. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok aheh-aheh kaya swara jaran anggepmu. Aku ki apa? Anggepmu kowe ngece karo Sotama. Kowe ngina karo Sotama. Cubrok. Turun. Aja meneng wae kowe. Kowe ora nyepelekke Sotama. Aku ki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang, aja mentuk tinggal guyang-guyu. Tuprok. Ora cuprak. Aku ki anak pendhita. Aku satriya, aja sok sepelekke. Anggep apa? Tuprok. Lho iki ngapa iki? Satriya maju perang mundur, ora babak kulite kok nangis. Sakit manah kula man. Adi kula lara. Lara perkara apa? Kula mungsuh Bagong. Piyambake wis nyandang mingkari nganggo kathok training. Ucul klambi digubeti nganggo tampar plastik. Sajake ketok nek wani kali kula jotosi nggen rai, kula jotosi nggen dodo. Kula ken males niku mboten males, cengenges niku. Kula antemi kaya ora ngrasake. Kula jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis? Ngenten iki man, kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat kula karo ngenten iki. Kali sikile tuprok. Terus cangkeme ngenten iki man. Niku kula rasake kok teng adi kula lara banget. Lara banget rasane man. Alah, Satama. Ditabah-tabahke ya nggih. Dipun tabah-tabahaken kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan. Inggih. Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho, mboten. Kowe iki anak jaran. Sampun sembrono. Ibu kula niku widodari. Ning keleke papat. Lho, keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti, merga Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara. Kuwi merga dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran. Man, sampeyan sembrono. Bapak kula niku pendhita, ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Lho. Jare ibu widodari. Ning sok nggo balapan. Wah. Napa tenan apa man? Wedomongi kok ora gugu. Wah, ya sak ngisoring dlamakan pakatine Kanjeng Rama. Pendhita kundang monyor-monyor kok ming trima ngrabeni jaran nganti anak-anak kula ki man. Lah iya. Ora usah kuwatir, Cuk. Gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda. Sama niku sembrono ana wong kok pacuan kuda ora. Sakit manah kula. Man, apa? Napa rene niku dereng enten wong napa? Ya wis ana, karang bapakmu ki nglidik e. Mula tak aku ndek wedhus tak kandhangke terus. Engko ndak patutan ro bapakmu. Wah, sampeyan niku ngoyo-woro senane. Omong kok sak penake dhewe. Ngrembug apa iki? Bahas apa?
Mboten bahas napa-napa. Sampeyan iku wonten apa bocah? Sampeyan iku wonten apa bocah? Ngerti Sataman iku ora bocah ora dong kok mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungsuh sampeyan iku. Keparat marang maning jajalanan. Kakang. Kowe aja ngecer anakku lanang Satama. Ayo, nek pancen para kawan kabeh padha wani karo Bekan Durna. Ungano dadamu. Kene, maju legane ngatu glandang cundha manik ora jeblok wetemu aja tuntang Bekan Durna. Tuprok. Tuprok. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlacat. Ah, senengane ngeceh aku ora. Petruk kancong bolong Bagong penyakit karepe dhewe. Ngono-ngono ya kena ning aja ngono, aja nganti mirang-mirang karo Bekan Durna. Ayo. Kene adu arep ora ngino karo aku. Curang. Wush. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukacita. Nyakit ora. Seneng sampeyan nek kula kewirangan. Mboten kula menggagas kok dodong niki lho. Alah pono kawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Dubrang. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora nggontu. Kurang sithik. Tuprok. Tuprok. Strayali binatang. Nyakit ana ning jajalanan. Oh, sengkune kaya entuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Bekan Durna. Gumun ae. Ing atase Ponokawan kok dong sejarah iki lho. Iso mirang-mirang karo Bekan Durna. Iya. Perot. Sengkune perot. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan niku ora nyelangkrak sak nduring tenggak. Perot yo men. Bane sampeyan pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, nek ora cangkem ora perot. Nek ora bedet. Perot. Bedet. Perot. Bedet. Rat. Det. Rat. Det. Perot. Bedet. Petra. Ayo mrene. Ketiban bedet. Waduh. Syukur. Walik-walik ora regane atiku. Oh, gugu karepe dhewe dewate. Pripun? Kula watese napa mboten? Dur, nun. Rene le. Mungsuh Ponokawan nek nganti kalah isin wirang bebarang kowe panenggak Kurawa. Wah. Mang semikir, Pak. Lho trajange wala karo rangkete moko siji. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke sakarepmu. Joget ki bebas kok, Mas. Ayo sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Nglabrak kula? Ya. Ora gelem tak bondo tangan tak krincung sikil tak tugel gulumu babar pisan. Weh lampuh tenan. Sampeyan iso nugel gulune Petruk sasat iso ndoro langit. Ayo sing dadi nyatane. Nyo. Lho. Ngopo iki?
Lho sampean ajeng napa? Nugel gulumu. Enya. Penak ta kula? Ora usah dadak kokean. Halo, apa? Antil pisan gletak malah sampean kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora mbutuhke wong joget. Teng peperangan iku ora mbutuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Nya. Lho ngoten. Wah, kendel tenan ta iki. Wedi marep apa? Nya. Saka mburi kena bebas, ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tuthuki nganggo napa-napa kena. Nggih. Lho ngenten iki wong perang niku bacut kendel wani mati. Nya. Lho mbangane apa? Guajul pisan prata luntune apa ora isin? Iso. Ayo. Aku ya kendel nek mengko kendel kaya kowe. Wis wani maju perang ya wani kendel. Ayo dadi nyatane. Nya, ayo. Oh. Wedi marep tamu ora masalah nya, ayo. Kuwi ngopo kuwi? Lho sing penting wani kaya kula niki. Nya. Lho, mburi wae piye? Nya. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel nya, ayo. Ayo. Kaya kula nya. Iya nya. Wani wae isih. Ayo areng apa? Mburi wae piye nya? Mburi nya. Isih. Santai. Oh, Dres ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokean gerak, rasa kokean obah, gamelane men leren. Kula harus sampean gelut atos-atosan. Oke. Iya, wah, dosasana kok oke, modern kok. Sampean sih napa kula sih? Manut. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Ora apa-apa. Malah matur nuwun kula sampean iso mecah sirah kula. Ping pira? Manut sampean. Pindho ya pindho. Ya. Ning gentenan lho. Iya dadi wis ya. Ya, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik kok mau tak matek. Yo, gawe wis. Wah, pecah sirahmu. Nggo. Biar kowe. Lho mendonong. Mesti mumet kowe. Mboten nya, ping pindho sisan. Wedoan. Ora ngrasake apa-apa piye, Truk? Mboten. Wah, gleleng tenan. Yo, ping pindho sisan. Slak pengen ngantem sampean kula. Wah, iya. Pecah sirahmu. Ayo, wis. Nah, ngenten iki tegese perang mat-matan. Lah iya, sapa sing kalah mesti gletak. Mesti gletak. Mriki. Nanti lu gentenan. Waduh. Ngau gentenan lagi. Lu janjine gentenan kok. Ya kene. Ayo. Siap. Ngati-ati, pinginane tak nggo ngantem ndas wedhus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Iki ngedeg-degi ngono kuwi. Aku mau ora omong apa-apa terus bet kok kowe kanggo ngomongke ngono barang kuwi jenenge ngedonke atine mungsuh. Ya wis ora omong nggih pun. Ya. Haup. Haup. Ku tak kampleng lho kowe. Kene iki wis ngampet ambegane, guys ya. Hai. Wila rapopo Pangeran Pati emang karo batur. Yo pindho. Lho mau aku pindho kok. Janjine pindho-pindho. Oh iya. Ayo. Siap. Ngati-ati ya. Ampuh piye merinding awake. Yo gentenan. Nya, ngene iki perang ora ngentekke tenaga tur mat-matan. Ha iya. Nah, pisan kasuduan bocah iki ndase saka apa ya? Ora apa. Oh, iki ra dijambak ngene iki. Aku ki Pangeran Pati dijambak batur. Perang ki ora ana Pangeran Pati ora ana batur kok. Derajate padha nang perang. Oke wis. Ayo. Ngati-ati. Ora apa endi mawonge. Oh iki kok ya ana Petruk. Kene ya ana Petruk, kene ana Petruk.
Niku sampean buyer. Wohe. Hilang. Pisan gas yo, pisan gas nyo. Ngati-ati. Sik lho lagi to. Iya. Sak kuat-kuatmu le to. Yo, awas. Hop. Ha. Makasih. Dar. Kok durung nggo apa, Gong? Nganggo pukul aspal. Oh, pecah sirahe. Waduh, Dur. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi? Yo, wadak aku mung turu delok terus. Ora apa-apa ora masalah. Sing dadi gentenane. Oleh. Ora setan ora. Ana mane cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petruk, kowe aja gleleng macakmu gembelo siramu lak kandhake Raden Werkudara Raden Janaka. Sanggone bapakku inggih. Wah, ya gene mlayu-mlayu. Urawa bubar mawut mboten nganten-ngantenan. Dipun trajang Panakawan. Petruk Gareng kaliyan Bagong. Anggenipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis punika mboten badhe rampung monggo. Kula aturi ngrangket dhateng Panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya binangun. Petruk Nala Gareng Bagong, aku ingkang merpati karo kula. Wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Ora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus ngene wae. Ya diwaneni ya. Ya kono. Kono nek wani kono. Kowe kuwi lho. Aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani. Gareng kuwi sing murite wong Paihung. Paihung nyek nek iki ora Paihung. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendhalke wong Paihung modar tenan. Mulih wae ning negara Ngamarta matur kakene Semar, "Yo, mlayu wae nang kowe ngojek wae reng." Ha ngopo? Aku deglok e. Aku wis tekan ada kowe isih ketingling-ketingling. Kowe dianu goleke ojek ya Grab. Grab ora ndedit kok nganggo Grab barang. Rasa kok ana ngomong ayo mlayu kok. Yo mlayu saiki dina iki. Yo le yo. Ayo. Apa e? Mengo. Wis cekel Satpol PP. Modiar.
Monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina. Pengayomane Piyai Ngastina iki Ndara Baladewa. Petra. Kowe sing kae negara Ngastina. Ya ora? Tamanana Piyai Nenggala nyus. Mudyar. Bagong maju loloi negara cangkeme nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cikot kira tak nai pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Lah karanganku. Karangan iki bakal mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Ngapunten, Ndara. Petro. Nun. Ngopo kowe mlayu? Ngopo kowe mlayu? Kowe iki nek ngomong pisakan ki sing cetha le nampa. Nek ping pindho ki wis getak. Oh, mana ngopo mlayu? Ah, kuwi tegese ngopo kowe mlayu-mlayu dadak nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Bres, Gong. Aku mburi wae ah. Kowe sing arep aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah, tandane. Sing dadi juru wicara sapa? Ayo, kowe. Nggih, kula pundhang. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Ya, sapa? Kula. Kowe saka endi kowe? Hah? Saka endi? Gong, kowe iki kok nanun-nanun. Saka endi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak. Yo. Ken nggo anu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus teng mriko kula geger. Lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang arep ndasmu kowe. Nang ngetoke nenggala modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai jengkul anu diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Yo, terus geger karo sapa? Geger karo Kurawa, gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya. Alah. Anu nggih. Terus menang sapa? Menang sapa, Tru? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora gleleng to. Wedya. Wah, la elok, temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha ngene niku, kula niku ra ming piyai tak kalahke pianoe tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyai loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Partai Sengkuni. Lah terus kowe mlayu. Kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi nang. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Ngowo. Kacamata. Pancanaka. Nang tangane modot 3 meter. Cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe bali. Terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. Sebabe ketemu sampean mesti belani Kurawa. Sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok embuh? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku. Bingung wedi. Aku kepaya ya, Tru. Wis lho diampet sik. Mulane kok wis teles sithik. Heeh. Wis metu sithik. Diampet sik. Wong wedi kepaya ya padake. Ha iya. Sing ndakku mbelani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulina teng ngene wong Kurawa kulina terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Gong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendakno srawung karo Prasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput. Aja mbok anggap pendhak aku srawung karo Prasata Kurawa. Terus aku melu-melu karo Kurawa watak aku ora Budi Candala. Ngerti? Nggih. Ngerti kok. Ora meneng wae to anggere nggih. Kok ora kecepetan ya ngomong. Coba cilik.
Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus Lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe, aku sing ora trima. ora trima maksude? Yen perlu kowe tak labuhi. Kowe tak belani. Iki. Tos. Oh iya, iya. Aku nang kono aku arep tos malah kleru ndasmu. Iki aku lho sing marai. Iya, iya. Estu Tenan. lahir batin. Lahir batin. Mula nek nganti Werkudara Janaka iki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun. Rasa. Aku sing dipercaya. Ini gleleng aku arep bantel. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora we. Alugara. Iki aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk cuk cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh, Kung. Ana sing diuripke. Ah, nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Estu napa? Tenan. Nek pancen estu cobi kula tak nonton. Kaya ngapa alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih. Minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, alugara balekke aku. Siap. Tenan iki. Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong iku lho ngapusi. Oh, iya. Ning sak gedhangan iku lho mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Paring boko rasa dengan murah kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, Ibu Pertiwi kok hubungane karo Gubuk Asmara. Ya tampan ono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, alugara wae balekno karo aku. Adikku lanang loro tak ajari kanggo alugara. Siap. Titip prani mangan anak anong parijata. Mbak lumembak lamun mambeng lirumbak ing segara angra. Niki lho. Iya. Kok ya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot kuwi alugara. Ora percaya njajal bathukno bathungmu templekno iki. Niki lho. Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan sing ndi, Gong? Nggih, kleru ta. Tangan tengen, ya. Kudu ana pitukane. Kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Kira-kira sapa sing marang-marang? Bagong iki goblok kok Mriki rasa cerewet to. Butuh iki tak gawa ora rasa kaya to. ya. Nyembah ping 3. Ya, nek ora nyembah ku ndak kowe gegeblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Truk? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono gitu. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup. Tangan tengen candhake kuwi, Kong. Piye? Madhep rono. Nah, digawa tangan loro, ndak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar dasmu kowe. Ah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Kuwi pancen cah edan ora. Aku meng njajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Kuwi nek nganti tekir dadaku aku mati tenan. Ah ya ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir ah, cuplok matamu. Iki canggleleng iki. Awas Surakarta jangan. Ora ngerti kancane iki. Nata Mantura Prabu Baladewa tipan alugara.
Sing ngakon kuwi dadi Rata Mandura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gak aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakarepmu ning omongane tok. Nggih. Oiye. Jagat Dewa Bathara kocam kacarita kae kecap kae mrijet. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis to? Iya. Kalau jawane kuwi ngono bakone wis to. Kowe mari ana Rama ketipan mungkin nang kono kakon mati jenenge awe. Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena soting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nek sejatine aku kadangmu nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, bener ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugara satemah wujud Bagong. Adikku diwanjen bener mengkono. Apa to sababe yen aku sae wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing Pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten kok ora. Lah ngopo? Nek nganti Panakawan kowe wani genjasi karo Panakawan. Kowe ora eling Janaka, kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petra karo Gareng karo Bagong. Dimong wis semono, wis kuncung nganti gelung, wis jabang nganti craprang. Wiwit bayi nganti tuwa, apa kowe arep ngilang-ilangke lelabuhane nolo Gareng Petra karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petra Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo tandhangono Kyai Alugara Janaka. Maning jajalan sultaning bawon iblis ora ngerti iki panjal maning nata Mandura Prabu anu cinta apa ora Ndara Janaka wedi to karo aku anggepmu aku ora krungu kene bali kurang siji kowe nek isih gawe dolanan aku ajar kowe nggih ngerti sampean kok ya klithah-klithih to ya Ratu kok dadak mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok, to. Kowe ngaku nek aku kena soting Kyai Alugara dadi Bagong ngono to? Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka. Kok percaya? Wong tak awusi kaya ngono kok percaya. Werkudara dundurke. Siap. Dundurke apa? Werkudara dundurke. Siap. Mangkat. Nggih. Kadangipun Kakang ora sah. Ketonto terus ya aku. Ndara Werkudara amuk Suramrata Jayamrataya Kadangipun Kakang Werkudara merga gara-garanipun Kakang bakal milani Petra Gareng Bagong ngantipun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong anu ning kula Bagong dikira aku ora ngerti setan Bagong
Nggawa alugur arep tok nggawa apa? Nggo mateni sampean. Wah. Wong dodol sapi. Wah, weh. Kowe tegel karo aku. Sampean ya tegel karo kula. Endi dasare aku tegel karo kowe? Sampean labuhi kula wong ngoyak kangkang kula loro, ngoyak kula. Ha to? Nek kecekel kula mesti mang pulasara, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang leboke pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampean wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampean? Kula ya tegel karo sampean. Bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Anak buah. Wah, ora wae, ayo nang ngene ditemtokke. Kowe omong aku sing serna Margalayu. Kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Apa tene pisan? Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, Janaka tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta dilasernake. Wah, edan ora edan jajal apa piye? Wah. Mundar kowe. Aja iso lekane atiku. Ameng sak aku kok ngoyak Werkudara. Dek 3 jangka aku 20 jangka. Kene. Kowe urung rampung ya? Urung rampung sapa meneh? Aku dene Kurawa. Kurawa ora sanggo nenggala kowe iki menang, ora sanggo Walugara kowe menang. Kene balik iki. Hanya. Lho. Lah yo kene. Lah yo nyo. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora. Nyo. Bagong ora sembrono. Nyo. Bagong. Aku wegah. Tro. Kene yo. Balekke, Gong. Sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nyo tampan ana sinuwun matur sembah nuwun tanpa. Yo. Bagong ora sembrono. Nyo tampan ana. Sing aku. Apik ya, Gong. Diwalik mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujek ora. Diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Muga aku. Aku ketoke kaya eman-eman ya, Tru. Arep nggo ngopo eman-eman iki? Enggak. Nah, iku semanten karo Bapak Semar pancen ajeng ngasok. Gong. Agene ra apa-apa. Iki sembrono, iki pancen wong dugalku warisan pusaka kok dituthuke nggon bathuk. Alugara iki nek nyimpen dak dadi ngono-ngonoke. Kaya nggon aku nek nyimpen ya tak ngono-ngono. Engko mapan dhewe. Dengkulmu melocot ora. Petro, rene kowe tak jar rembukan. Kowe sing nalar. Nggih. Aku mundur. Oh nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk. Nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kamepan negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Warasata Kurawa. Oh lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah arep dijangka matine to, Gong. Wah, edane. Nek ngerti kaya ngono. Kurawa mau tak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Skandara Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki kowe tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek. Iya.
gesangipun Ndara Werkudara lan Janaka. Iki napa mboten ngripoti? Ngripoti piye? Mergo niki kula mandhet teng Raramba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampean nek ngenteni suwe. Iya nek kira aku melu gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho ratu ki entuk gojek kok piye? Ya kena ning rada adoh mresani mawon. Ora usah melu, ora iso nembang kok. Iso wae. Menthok-menthok tak kandhani, Dok. Menthok-menthok tak kandhani tok piye. Nggo, nek sampean kersa nenggo, mang tenggo niku bar gara-gara sowan bapak nglaporke lelakon sing dumadi negara Ngastina. Ya, tak tunggu saka kadohan Petro. Nggih, ngestake. Reng, apa? Ayo mulai. Ya.